Sebagian dari Maulid Simtudduror sudah kita baca. Masya Allah. Langsung bodho benakne awak ngoten. Paling niku pertanda nek dosane rontok. Nah. Jadi solawat niku memang iso ngunggahne derajate awake dhewe, ya iso ngrontokne dosa-dosane awake dhewe. Nyun sewu. Jenengan niku pengen urip bahagia napa mboten? Kabeh wong urip niku mesti pengen urip bahagia. Tapi kadang awake dhewe mek duwe tujuan tok tanpa tahu caranya melangkah menuju kebahagiaan tersebut tok. Duwe kepinginan tok tapi tanpa tahu caranya untuk menuju kebahagiaan. Mek pengen tok, tapi carane gen oleh kuwi mang kadang awake dhewe ora eruh. Dalu menika dalem pengin mengutip dawuhipun Syekh Shalih Al-Utsaimin wonten kitab Al-Khutabul Mimbari As-Sa'adah. Beliau ndawuhaken anna usulas sa'adah ayyajma'al mar'u fi hayatihi salasata asya. Pokok kebahagiaan seseorang adalah ketika seseorang itu mampu mengumpulkan tiga hal penting dalam hidupnya. Nek dawuhipun Syekh Shalih Al-Utsaimin, pokok kebahagiaan menungso niku nalikane wong kuwi iso ngumpulne telung perkara penting ning uripe. Ayyajma'al mar'u fi hayatihi salasata asya. Nek jenengan iso ngumpulne telung perkara penting ning uripe panjenengan, insyaallah uripe bahagia. Bahagia sing tenanan lho niki. Ora bahagia sing bahagia buatan mboten, tapi bahagia yang murni datangnya dari Allah Subhanahu. Loh, bahagia niki kan ora mesti wong duwe dhuwit. Buktine wong duwe dhuwit sing sambat ya jek akeh. Bahagia niki ora mesti wong sing kekarepane mesti diolehne. Mari kuwi bar kuwi bahagia. Urung karuan wong kadang mari oleh apa. Pengen HP oleh, mari kuwi jek sambat liyane, jek ngresula, jek lara kabeh, jek jibek karepe dhewe pirang. Tapi kalau orang itu sudah mendapatkan kebahagiaan yang datangnya murni dari Allah Subhanahu wa taala, entah itu masalah uangnya minim, uangnya banyak, punya pangkat atau tidak punya pangkat, punya kendaraan atau tidak punya kendaraan, ya bahagia. Mulakno kadang ana wong ketarane ning sawah, tapi wonge panggah dinaungi kebahagiaan. Isuk ning sawah, sore ning sawah, bengi leren ning omah, tapi kok ketarane panggah bahagia, wonge ditakoni ya bahagia ya duame. Anake 10 nyekolahne kabeh ya kuat. Ya lancar. Kalau dik wingi kula ning etan mriki barokah nek wektu jalan-jalan iya to, Dol. Duame. Ning tangga kula niku ana sing sapine manak kembar. Bahagia. Akhire kula jagongan karo badol ini sanding kandang sapi, badol karo ngidek tletong. Jagongan. Lah nggih sapi kok iso kembar. Lah nggih niki dereng tumon. Wis bahagia seneng karo ndelok sapi kembar wis cowengesan damai. Nggih tenan sapi kembar. Dadi lahir loro. Wah iki cara ternak ditelateni ngono kuwi ngono ya tenan. Ses wiyan. Wis, balik ning tema pembahasan. Ketika seseorang ingin bahagia, kumpulkan tiga hal penting dalam hidupmu. Bukan katanya Iqdam, tapi kata ulama. Yang alim, yang soleh. Pendahulu-pendahulu kita. Yuhaqqiquha jami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Yang mana dia mampu bersungguh-sungguh, mampu melawan hawa nafsunya untuk mewujudkan tiga hal tersebut. Tak baleni pisan, Kas. Pokok kebahagiaan manusia ketika dia mampu mengumpulkan tiga hal penting dalam hidupnya, kemudian dia mampu melawan hawa nafsunya untuk mewujudkan tiga hal tersebut. Jadi pomo lekas hawa nafsune ngejak menolak untuk melakukan tiga hal tersebut, dilawan, panggah dilakoni tiga hal tersebut. Krono ID sadar kalau itu adalah pokok kebahagiaan. Paham? Lanjut. Amma hadhihi tsalasah fahiya, adapun tiga hal tersebut nopo? Sing pertama adalah annallaha azza wa jalla wa aujaba alaina asyukru. Sadar diri bahwasanya Allah sudah memberi nikmat yang luar biasa terhadap diri kita berupa kenikmatan sehat, kenikmatan kenyamanan, kenikmatan bisa bernafas, apapun itu tadi, pokoknya kita sadar bahwasanya itu telah diberikan di dalam diri kita, kemudian mensyukuri nikmat tersebut dengan sebaik-baiknya. Pokok kebahagiaan yang pertama, sadar bahwanya telah diberi nikmat oleh Allah, kemudian nikmat yang disadari itu tadi digunakan untuk hal yang dicintai oleh Allah. Krono maksude syukur niku sorfun ni'am li taatillah. Nyalurne nikmat dinggo taat ning Gusti Allah. Isti'maluha fima yuhibbul mun'im, menggunakan nikmat tersebut untuk hal yang dicintai oleh Allah. Nopo? Nomor siji, pokok kebahagiaan sadar diri bahwasanya telah diberikan nikmat oleh Allah, mari kuwi nikmat kuwi digunakne dinggo taat ning Gusti Allah. Digunakne dinggo perkara sing ditresnani Gusti. Contone nopo, Gus? Maksudnya pripun, Gus? Dikei nikmat sehat, yo ngibadah. Ojo sampai Jumatan seminggu pisane ora gelem. Mari kuwi barang wis stroke sadar. Pengen ning masjid. Dikei nikmat kendaraan, mobil, motor, omah, gunakno dinggo perkara sing ditresnani Gusti Allah. Aja kok gunakne maksiat. Dikei nikmat awak sempurna, gunakno dinggo perkara-perkara sing sekirane nyedekne sampean ning Gusti Allah, ora malah ngedohne. Dikei nikmat dhuwit, gunakno dinggo perkara sing ditresnani Gusti Allah. Sakliyane kok nggih mangan bertahan hidup, gunakno apa sak sire panjenengan, pokok sing berpotensi nyedekne ning Gusti Allah, sing berpotensi mendapatkan ridhonya Allah. Niku kunci kebahagiaan sing pertama. Lah, ketika itu mampu dijalankan, kenapa kok itu tadi menjadi kunci kebahagiaan yang pertama, sejalan dengan janjinya Allah, la in syakartum la azidan. Ketika panjenengan mampu bersyukur, maka nikmat itu akan ditambahi oleh Allah. Nyapa kok syukur iki mang dadi pokok kebahagiaan? Masalahe nek wong ra gelem syukur, ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Nek wong kuwi mang kok ra gelem gunakne nikmat-nikmat sing wis diwenehi Gusti Allah, dinggo nyedek ning Gusti Allah, siksane Gusti Allah teko. Dilalah ditakdir sugih malah ngedohne karo Gusti Allah, akhirnya malah masalah. Karo keluargane masalah, karo anake masalah. Ditakdir duwe dhuwit malah tuku barang haram. Pil koplo, omben, LC. Koplone akhirnya marai pedhot sarape. Nyiksa awake napa mboten niku nek pedhot? Duwe dhuwit malah tuku omben. Bar nunggu nek wis penyakiten, nyiksa awake napa mboten niku? Duwe dhuwit malah golek LC. Barang ini sing ngopeni wong akeh pancen yo luwih apik. Tapi wi nek kok perjuangne mesti suwi-suwi kere. Iya toh? Gek sak api-apike perkara donya mesti enek masane. Masane. Kowe ibu sepuh-sepuh mbiyen ya kuru-kuru langsing. 50 munggah ya wis mendekati expired. Bahasa Jepange kadaluarsa. Cocok? Mulakno wis nek dikeki nikmat apa ae, ayo ndang dilereni nek digunakne perkara sing ngedohne karo Gusti Allah. Kuwi kok sapa? Jenengan duwe dhuwit nyambut gawe lancar. Iki masamu krana kehebatane jenengan? Mboten, padha-padha bakul sego gorenge, bumbune padha, oleh ora apa. Al asbab la tuni anka syai'an illa biidnillah. Sebab atau usahamu tidak akan membuahkan hasil kecuali dengan izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keselo kaya apa, tapi nek pusat ora teken, ora bakal berhasil. Ono bocah penting nyang sekolah ra ngawaki, moro-moro dadi dokter. Enek uang sing ketarane mempeng niba tangi, tapi Gusti Allah ora ngidini nek wong kuwi kasil. Ya ora kasil. Leres napa mboten? Mulakno kula niki kan sering ngelikni, bener jalur darat itu penting dan bagus. Tapi jalur langit itu juga luwih penting karena itu menjadi penentu. Penentu. Lah wong nek bar kuwi kok entuk nikmat, nikmat sugih, nikmat penak. Apa nikmat populer kaya sing ngomong. Tapi kok ora dingge nyedek ning Gusti Allah. Bahaya. Wonten Al-Qur'an dipun dawuhaken, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah tidak akan menyiksamu jika kamu bersyukur dan beriman. Nek jenengan niki bersyukur terus konsisten menjaga keimananmu, Gusti Allah ora ngedukne siksane. Akan tetapi nek jenengan niku wau kok ora syukur, maksudnya syukur iki ora cukup muni alhamdulillah lho maksud kula. Tapi istimaluha fima yuhibbul mun'im. Nikmat limang lakokno dingge perkara sing sae, sing ditresnani Gusti Allah, ngoten lho. Momo jabatan digunakne dingge kemaslahatan umat. Pomo populer, populer tinggi kemanfaatan, tinggi ngejak kesaenan. Pomo rejeki, rejeki duit, pangkat apa sembarang kali iki digunakne tinggi perkara sae. Imam Hasan Al Basri dawaken ma an'amallahu ala abdin nikmatan fasulibaha illa bidzanbin. Allah tidak akan mencabut nikmat dari seorang hamba kecuali karena dosanya. Nikmate menungso niki ora bakal dicabut dari seorang hamba kecuali karena dosanya. Artosipun nek jenengan kuwi entuk nikmat kok karo sambi terus gawe dosa, berarti nikmat itu potensi dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala hafidhoha ila bisukrin, dan Allah tidak akan menjaga nikmat seorang hamba kecuali dengan syukur kepada Allah. Nikmat kuwi bakal ora dijaga karo Gusti Allah nek jenengan iki ora gelem syukur. Mulakno dindang dieling-eling. Jenengan pengen no mboten nikmat sing sak menika jenengan gadahi niku ucul? Mboten to? Ndang gunakno nggih perkara apik. Mulakno nek enek tiyang alim, tiyang sepuh, ana wong dilalah diunggahne derajate karo Gusti Allah ngene-ngene atraksi pola. Niku wis karo meseme karo wis astagfirullahaladzim. Gek kuwi iki neke sapa? Nikmat sing digawe itu awake dhewe iki lho neke kelingan puisine cah cilik malam Selasa ndek wingi napa mboten? Mengutip dawuhipun Kiai Haji Mustofa Bisri. Puisine ora akeh. Tuhan piye? Tuhan, aku sangat sibuk. Mek ngono tok to? Awake dhewe iki sok repot. Sok merasa sing paling kurang. Merasa sing uripe ra penak. Getih sing bendina mili ning jenengan iki lho. Belas. Jenengan ora tau kepikiran to masalah getih. Jajal moro ning RSUD, sak kantong getih iki pira regane? Enek sing muni 400. Bidan jenengan. Dokter. Wong menantunya bidan. Tak kira bengkel. Apa tahu mikir ae dhewe? Oksigen ning rumah sakit piro sak tabung? 1.200.000 bakule sing muni. Lho iki ibuke kuwi njajal cara jenengan bendina kon bayar. Kok dadak kowe iki lho barno ngene iki sing disyukuri apa, Gus? Gus. Ya sujakno. Gusti Allah ya ora kaya awake dhewe, Pak. Kuwi cara aku ngono lho, cara aku mari ngekeki cah hadroh mari tak keki apa ngono. Bar kuwi ora matur suwun, ora digunakne nggih perkara apik. Kan gregeten aku. Tungkak kuwi mesti mumbul ning cangkeme cacah. Ya ora? Iya, sujakno Gusti Allah ki ya Allah, welase arake dhewe luar biasa. Lah dhewe duwe dhuwit titik ngono, wuh, kemlowelek. Karaoke kene nyangking, kene nyangking. Lah. Lagune sing Mas iki ndiki piye judule sing pertama piye pertamane? Refe piye? Ibarat gegayuh lintang aku wis klakson-klaksonan. Ya ora? Wis atraksi. Ora ono wis kemlowalet ning prapatan mendem. Gaya patah hati. Ben aku dilarani ngene-ngene iki, ngene-ngene ngene. Larane lho sepiro. Nelongso habis. Rutinan mangan sengon. Monggo, kunci kebahagiaan yang pertama, syukuri. Nikmati apa yang telah diberikan oleh Allah dengan melakukan, menggunakan nikmat tersebut untuk hal yang dicintai oleh Allah. Di majelisan, di sodakoh, di jamaah, di jariyah, di wakaf, tinggi nulung wong. Nggih napa mboten? Tinggi nafkahi, nyenengne keluargane. Niku. Lah, ketika kunci kebahagiaan yang pertama ini sudah panjenengan dapatkan, jaga terus. Dan tadi disampaikan yuhaqqiquha jami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Yang mana dia mampu bersungguh-sungguh melawan hawa nafsunya untuk mewujudkan tiga hal tersebut. Jadi hawa nafsumu kalahno ketika dilalah arep pengen nikmat memang dijak maksiat, lawanan hawa nafsumu. Aku pengen bahagia. Berarti aku gah dijak iki. Lawanan hawa nafsune panjenengan. Ibu-ibu duwe dhuwit arep tuku barang sing sekiranya ra manfaat utawa malah ngedohne dheke ning Gusti Allah. Akhirnya mek ngurusi gelang ae. Bendina diitungi ae, kretek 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 kretek. Karo kalung ning warung malah diunggahne dukne, diunggahne dukne. Ya tuku sak cukupe, penting ketok pantes. Ngono. Alah, penting nomor siji apa to? Sikatan. Yo, langsung bodoh gebres kabeh. Sikatan, kuwi paling penting kuwi. Wis, mudeng nggih nomor siji niku wau. Sadar diri akan nikmat Allah, kemudian nikmat itu digunakan untuk hal yang dicintai oleh Allah, artosipun disyukuri. Pokok kebahagiaan yang nomor dua nopo? Wabtalana wa aujaba alaina as-sabru tujahul balwa. Sesungguhnya Allah telah memberikan ujian kepada kita. Dan oleh karena itu Allah mewajibkan kita untuk bersabar dalam menghadapi ujian. Loh, ujian ini ora mek gur ora masalah duwe dhuwit tok. Duwe dhuwit barang kuwi ya ujian, derajat kuwi ya ujian. Ujian. Wong saiki lho wong iki kadang nek ra kuat penak, ra kuat derajat ngono ki ya bahaya. Bahaya. Lah, kuncine kebahagiaan sing nomor loro sabar akan ujian Allah. Tenang. Ora usah merasa paling susah dewi sak donya. Sabar. Sabar. Lah abot to Gus, sabar ini ku abot jenengan penak lho, kabeh wong duwe cobane dhewe, nikmate dhewe, nikmati saja bagianmu masing. Nek jenengan angger dinasehati wong kon sabar mari kuwi ora iso, jajal kowe dadi aku, jajal kowe dadi aku. Kabeh jatahe wis enek dhewe. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Karo Gusti Allah ki wong sing ning donya iki wis dijatah bagiane dhewe. Lah, pokok kebahagiaan yang nomor dua ini harus sabar akan ujian Allah. Uang niku nek gelem sabar akan ujian Allah, yo abot Pak, abot banget. Abot. Sabar niku abot banget. Tapi nek gelem sabar, reward dari Allah itu luar biasa. Wonten Al-Qur'an dipun dawuhaken, innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Ganjarane hamba sing gelem sabar itu unlimited. Tanpa batas ganjarane. Makanya saya bilang, hasil survei membuktikan banyaknya orang yang di kemudian hari dimuliakan, dinaikkan derajatnya oleh Allah itu biasanya karena dia sabar di ujian masa lalunya. Leres? Sabar, rekoso wonge. Bojone galak. Sabar. Bojone garangan, sabar. Anake nggodha, sabar, panggah didongakne. Dilalah Gusti Allah ngekei reward dari jalan yang tidak dia duga. Sing nyoba iki tibakno muncule kok kene, muncule kok kene. Mulakno kan kuatah to cerita. Lho, niku Pak sinten niku? Gus, jenengan nek ngertos, riyin mboten gadah napa-napa. Niku riyin Masya Allah, sakniki ngeten ngeten ngeten. Lho iya to. Kower to kowe kadang nek cerita ngono kuwi. Lah kuwi pilih cerita kuwi pilih PN daripada cerita sing ngene. Mesakaken nggih niku. Wah, riyin niku penak tapi kemlo elete kliwat, Gus. Jenengan mboten semerep. Aku tahu ngono. Enek tamu ngono mesakaken, ya Allah niku mesakaken. Nggo didongakne bareng-bareng. Gus, jenengan paling jek ning pondok niku polane latu-latune mboten kondusif. Terlalu liar. Ngono kuwi. Lah, pilih cerita sing ngawal mang. Senajan biyen tau dinyek, tau apa, tau gak iso, tapi baru kae sabar, wong kuwi entuk ganjaran sing unlimited niku wau. Walaupun sabar kuwi abot. Kanjeng Nabi dawuh, mayusibul muslim min nasobin wala wasobin illa kafarallahu biha min khotoyah. Tidaklah seorang muslim ditimpa kelelahan, sakit, kesedihan, melainkan Allah Ta'ala telah menghapus dosa-dosanya. Jenengan ini kesel, loro, susah, sing asli kuwi mang nglebur dosa-dosane panjenengan. Jadi sabar ae. Sabar. Maksudnya sabar niku pripun? Ora kok barno maksudnya sabar iki kon sabar meneng ora ikhtiar ngene mboten. Aja nyalahne takdir, aja nyalahne wong aja emosi, jangan mencari kambing hitam. Oh, penyakit iki paling nglebur dosa-dosaku. Ya Allah kok kesele koyo ngene, wis paling iki nglebur dosaku. Ya Allah kok susahe koyo ngene, wis sabar, paling iki nglebur dosane keluargaku. Wong iki kala-kala ya penak, kala-kala ya susah. Lah ngono lho. Tambani dhewe atine. Mayusibul muslim min nasobin wala wasobin illa kafarallahu biha min khotoyah. Tidaklah seorang muslim ditimpa kelelahan, sakit, kesedihan, melainkan Allah telah menghapus dosa-dosanya. Niku nglunturne dosa. Kaya aku ndek tas gering ngono saiki kan netes neh ngene. Oh, tas luntur kok enak. Iki lekas rada ita itu istighfar neh ngene iki. Bahaya. Lho nggih kudu sabar. Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Ketika Allah mencintai hambanya, Allah menurunkan ujian kepada orang tersebut. Wong kuwi nek ditresnani Gusti Allah tibakno malah diuji. Mulane jenengan ora usah gumun, enek wong lho, Gus, ya Allah. Tangga kula niku lho, Gus, kanca kula sekolah niku lho, Gus, ya Allah, duwite panggah akeh. Maksiat. Mendem los, judi los. Kula niku lho manut jenengan bendina kon jamaah kon ngene, ya Allah, dhuwit mek iki-iki. HP ya layar bentet. Duh. Sampean sing diuji kuwi iso-iso malah sampean kuwi sing ditresnani Gusti Allah. Sapa ngerti Gusti Allah seneng roh dongamu, sambatmu ning Gusti Allah. Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Ketika Allah cinta terhadap hambanya, Allah akan menguji hamba tersebut. Fa in sobaro ijtabahu. Ketika dia mampu bersabar, dia akan dimuliakan oleh Allah. Wa in radiya, ketika dia ridho, gelo yo gelo ning tapi ridho. Nggih pun dalem derek panjenengan. Wong niki sing lampahne panjenengan, Gusti. Sampean kuat, Mbak. Nglakoni koyo ngene iki sampean kuat. Pancen iki wis lakonku Gusti Allah. Aku kudu ridho. Uang niku nek kon milih, biyo kabeh niku iso milih to, Pak? Leres napa mboten? Nyun sewu. Jenengan niku nek pomo kon milih ketoke milih dadi jenengan sakniki apa milih dadi sapa ngono? Lho, rata-rata mesti enek pengen dadi kaya jenengan. Karuan metu kok rahime bunyai. Enek sing milih pengen dadi danu. Enek sing milih apa? Nek kon milih wong iki ora enek, Pak. Nek pomo kon milih ngono ora enek sing milih keadaan kaya sak mangkin ngono. Nggih napa mboten? Tapi krana uwong ini nek ditresnani Gusti Allah mah diuji, ridho. Wa in radiya istofahu. Ketika kamu ridho, kamu akan dipilih menjadi kekasih Allah. Mulakno rata-rata uwong sing dungane mandi iki wong sabar. Dan orang yang ridho akan keadaan hidupnya. Bukan berarti berhenti ikhtiar loh ya. Maksudnya sing ra sabar ya apa? Nyalahne wong, berontak. Mutung, orang ibadah, orang lakoni perintah Gusti Allah. Lah niki. Mulakno kaya awake dhewe kudu iso nuturi awake dhewe. Ketika kita itu menginginkan sesuatu dan kemudian hasilnya tidak sesuai ekspektasi kita, paling Gusti Allah panjenengan ngersakne kaya ngene. Penting awake dhewe ikhtiare wis maksimal. Ngoten mawon. Terus sadar bahwanya sabar akan ujian Allah ini menjadi pokok kebahagiaan nomor 2. Berarti syukure wis, sabare wis, kurang sitok. Kuncine kebahagiaan sing nomor 3 napa? Wa hasala minna dzunubun wa khotoya wa aujaba alaina al istighfar. Kita semua ini adalah pendosa. Ora enek wong sing resik saka dosa. Ora enek wong sing sempurna. Kesempurnaan hanyalah milik Allah. Ketika dinisbatkan ke manusia, kesempurnaan hanyalah milik Rasulullah Shallallahu Alaihi. Nek pengen bahagia, sing nomor 3 nopo? Sadar bahwasanya kita itu tempatnya salah. Maka dari itu Allah mewajibkan kita semua untuk senantiasa meminta ampunan kepada Allah. Jaluk ngapura ning Gusti. Hati dan lesannya kompak memohon ampunan kepada Allah. Mulakno ning akhir rutinan malam Selasa kula mesti ngejak jenengan jaluk ngapura ning Gusti. Nek biyen jek akeh garangan-garangan karo istighfar nangis kelingan dosane. Sakniki wayah istighfar ngono dolanan HP. Ngegame. Mak-mak bingung video. Jajal digetuni, dielingi. Eh, sedina wis ninggal salat ping pira? Padahal Gusti Allah nek ngekeki nikmat pira? Eh, sedina iki mang wis ge dosa karo sapa ae? Padahal ide dikeki nikmat apa ae? Getuni. Ketika kamu mampu terus memohon ampunan kepada Allah, itu menjadi pokok kebahagiaan yang nomor 3. Syukur akan nikmat Allah, sabar akan ujian Allah, istighfar atas dosa-dosamu. 3 hal ini terus kamu jaga di dalam dirimu. Insya Allah kamu akan bahagia. Duh, hasil survei kan tenanan toh. Enek wong salah ora gelem ngaku salah. Kuwi nek ora bahagia karepe dhewe, bener napa mboten? Karena dia terus membutuhkan pengakuan kebenaran. Tapi wis jenengan ge salah karo sapa? Ngaku salah ngono. Ya wis, selesai. Seleh kabeh. Tapi nek ge salah, bar kuwi kowe panggah rumangsamu bener ae. Lara kabeh, ora bakal bahagia. Mencethuk wong kuwi ngono nutupi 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 nutupi. Nggih napa mboten? Ya pancen betul. Kok dadak dibenderne barang. Terus toh? Jaluk ngapura ning Gusti Allah sujud. Gusti kula nyuwun ngapunten. Salahe karo menungso ya ora usah gengsi. Ngapunten kula salah. Iya, aku sing salah. Sadar diri bahwasanya kamu itu manusia. Kullu ibni Adam khata'un. Setiap anak Adam, setiap manusia ini pasti berbuat dosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun. Saapi-apike pendosa wong sing ahli tobat ning Gusti Allah. Maksude tobat niku pripun to, Gus? Maksude tobat nek dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sultanul Auliya. Tobat sing tenanan niku pripun syarate tobat? Sing pertama, menyesali kesalahannya. Getun. Niki dawuh Syekh Abdul Qadir niki, rajane wali niki. Menyesali dosa-dosanya. Nomor loro napa? Berhenti melakukan dosa tersebut. Nomor 3, bertekad untuk tidak mengulangi dosa tersebut. Ini yang namanya tobat. Syukur atas nikmat Allah, sabar akan ujian Allah, kemudian beristighfar, melebur dosa-dosa karena sadar diri dirinya seorang pendosa. 3 hal ini wujudkan dalam dirimu, lawanlah hawa nafsumu untuk mewujudkan 3 hal tersebut. Seweneng insya Allah. Bakal bahagia dunya akhir. Astagfirullah. Rabbal astagh minal astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Minimal sedina ping 100. Istighfare sedina ping 100, sholawat Jibril sedina ping 1000. La ilaha illallah al malikul hakul mubin ping 100. Insya Allah uripe bahagia, rezekine lancar, masalah-masalah tuntas. Gus Iqdam sing macakne ngono ki apa wis iso nglakoni? Jek proses. Nek kabeh wong sing omong kuwi mang kudu nglakoni, jenengan sampe ning ndiye golek model ngono kuwi angel temune. Angel. Mulakno prinsipe wong ngaji kuwi wis ora usah neko-neko. Unduru ilaman napa? Undur makola wala tandur mankola. Deloken apa sing diomongne, aja delok sapa sing. Nek anggere entuk nasihat, alah kowe apa iso nglakoni? Yo golek mubeng ning ndi. Wong wis diomongi kullu ibni Adam khata'un. Kabeh menungso iki lho tukang gawe salah. Ketarane kudungan, ngaji angop-angop ngene iki lho. Sesuk iki ning omah wis ngamuk-ngamuk neh. Lah, ya ora? Biasa ya dadi menungso biasa, tidak usah menuntut kesempurnaan. Ikhtiar masing-masing. Ya ora? Kok dadak barno ngene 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 wis kaken petengseng. Tapi cocok napa mboten niku wau? Nah, niku dilakoni nek cocok. Insyaallah jenengan bahagia. Seweneng. Ana wong gumun, wong kae lho. Ketarane ra duwe dhuwit, tapi kok bungah. Kaya aku kadang roh Angga wi, Angga sing biasane nggawa kamera iki lho. Angga Bedung iki lho. Kadang aku ki mulih ngaji muduk kok Alphard. Aku suwambat. Angga ki muduk kok H1. Sikile nekuk. Muduk is. Wah, apa enak ngene. Kesel enggak? Mboten. Kopi napa pripun? Oke aku yo. Wah, pancen wong arep numpak Velfire nek bar kuwi ora nyukuri nikmat ya lara ka. Padahal padha kula niku kok Semarang, Angga ya kok Semarang. Kula sak mobil tak iseni wong telu ning dalan dikawal. Angga sak mobil wong 8. Sikile nekuk, kadang iki lho tungkake ning dhuwur cangkeme kancane. Iya nik wingi nik tenanan to. Ngene ngono wis ngono. Muduk ya molet ngene. Piye enggak? Kok ngendi piye, Mang? Nderek ning jenengan wau dalu. Ora kesel? Mboten. Iki mang duwe dhuwit apa ora? Heh, mboten. Kok seneng kowe? Napa? Maem mengke nggih nderek Om Jibur. Wah, penak, penak aku ya ngono. Lah aku ketarane tasku kae wah. Gede, isine kaya dhuwit, rokok pres-presan. Tapi nek aku ora syukur sing wingko kursiku jerene tepos apa-apa. Sekaken petengseng. Nggih to? Tapi nek anggai mang syukur, nikmat, damai. Bahagia wong. Entah, ya Bedung kan tenang ngono. Tapi dheke ora tek bahagiane krana paling sing nomor 3 sing ra iso nglakoni. Istighfar akan dosa-dosanya. Lah. Nek syukur karo sabar anggawi tak akoni. Nek aku ngene kurang syukure aku iki. Kurang syukure. Mulakno kadang kemeng lara kabeh. Ngono kuwi. Sabar ora patek. Istighfar jarang ketoke. Berarti jek mending Angga nek daripada aku. Lho nyen roh Angga iki duame. Wis tangi turu angop. Ah. Kesel enggak? Mboten. Ngekne kopi aku ya. Kopi susu napa cemeng? Kopi susu enggak? Duwe dhuwit ora? Niki wau tas telas kok. Lah piye engko? Alah maem nderek Om Jibur. Oh ya wis, padang. Numpak motor gas ngek nabrak singon tiba. Dhisik kae wis damai meneng ae ya wis bae sengkleh ngene ngono gawe video karo kentus wis ngono seneng damai. Lah kaya aku ngene arep senenge dadak mikir. Papingan sor sengon, arep senenge dadak mikir apa. Lah kuwi ya salah-salahku dhewe, bangunan barang dilebokne utek. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, berarti kan dolim. Ndak kuwi, mumet digawe jibeg digawe Tapi nek iso kaya jenengan, kaya niki wau kula teng kilen mriku, ana jamaah ning sor pager mangan keripik. Ngajine rong lekas iki lho wis bungae kliwat karena dhek syukur. Gitu. Bahagia ning pinggir pager sakniki kan kuat jamaah. Ora roh layar kadang, mek krungu suarane tok. Sawaneng. Bunga. Pun mugi-mugi sedaya bahagia dunya akhirat. Nek sing entuk ujian, muga-muga mampu bersabar atas ujian-ujiannya dan kemudian semoga diberi kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus aja leren njaluk ngapura ning Gusti Allah. Kudu kerep-kerep ngaca. I'rif qadron nafsik. Kamu harus tahu kadar dirimu masing-masing. Ngaca. Ngaca. Apa dosaku, apa salahku, wis ngoten mawon. Top. Gitu. Nggih, wis ora usah ngaji akeh-akeh. Karo ndonga persiapan final ST FC. Alhamdulillah, matur suwun, berkah dungane panjenengan dik wingi menang. Senaosa tos koin. Mila niki badhe kula umumne bagi seluruh pecinta sepak bola. Mbuh kuwi pilih ala dunia utawa tarkam. Nek piala dunia wong ora ning kene ora apa-apa, wis bene. Sing khususe tarkam ae tak umumne ya. Nek pomo menang ngono ya aja sombong. Nek menang aja kok aslul maksiyah, asal kemaksiatan atau awal kemaksiatan itu yang pertama adalah al-kibru. Takabur, gumedi, sombong. Nomor loro khirsu, rakus. Nomor telu hasud, iri Lah, sing kula elekne dhateng panjenengan ki sing tukang pecinta bal-balane STFC ndik wingi, aja sombong. Ndik wingi niku namung menang bejo. Dalam segi permainan padha kuwate. Amfibi lawane STFC ndik wingi. Amfibi niku grup legend. Hebat-hebat pemain ini. Sambi Kediri Amfibi niku. Apik-apik. Mulakno skore ya 1-1. Mari kuwi adu penalti, barang wis adu penalti imbang pisan. Dah akhire tos koin. Kuning apa ijo, kuning apa biru. Akhire dilalah diridhoni Gusti Allah, ST lolos. Mulakno supportere sing biyane gorok-gerok, supportere ST, aku njaluk tulung aja sombong. Sing bal-balan aja sombong. Pemainnya juga seperti itu. Kemarin ndiki tak pantau, piye supportere ST, sombong apa ora? Alhamdulillah niki sae, Gus. Sing biasane cangkeman ndi didata. Aku ya ngono. Alhamdulillah mboten, Gus. Karena sejatinya ST ikut tarkam seperti itu bukan mencari lawan, tapi pengen nambah dulur. Persaudaraan, silaturahmi ngoten. Makanya tarkam-tarkam dimanapun ojo sampai tawuran, ojo sampai geger. Mari kuwi dilebokne ati. Pegel jangget, ampun ngoten niku. Ndek wingi menang bejo. Ya cara ora tak dongani ngono wae. Ora. Mohon maaf. Ora, dongane bunyai. Cah-cah ki ya kentir. Wong sowan bunyai iki biasane bermasalah. Lara. Apa utange gen lunas, apa barang ilang gen balik, puter giling apa-apa. Sowan bunyai arep mangkat tarkam. Balbak. Dilalah aku ning Sidoarjo mantau kok live. Pantau. Gang dilu ibu nyai WA Jibur. Le ham dawuh, Bu, wonten dawuh napa, Bu Nyai? Piye bale menang apa ora? Bu Nyai iso mantau bal-balan. Jan cacah iki kentir ya. Di WA ngono, dituduhne aku WA-ne. Lah, wis ngerti to, Bor. Mulakno aja sampe enek sing kemlelet. ST tidak mengajarkan kemlelet, tapi alhamdulillah ndek wingi sae. Kula matur ngeten iki napa? Untuk persiapan final besok. Boleh kita teriak-teriak. Boleh kita seolah-olah koyok semangat ngene. Pancen yo ngoten niku bal-balan, tapi nek bar yo bar. Gitu. Aja sampe geger, leres. Lho kudu hormat. ST harus hormat itu kemarin dengan Ampibi itu. Wah, pemain ini kondang-kondang top-top terkenal dari dulu. Niku desane Sambi mriko lho. Desane Tato mriko lho. Tato ndik nggih WA kula. Kula dukung pundi niki, Gus? Wis sembarang kok dukung ya ora ngefek aku ya. Heeh. Tak donganane dhewe. Nah, tapi alhamdulillah niki benjing final. Tanggal piro finale? Ndi HP ku? Minggu tanggal 19 sore. Wah, minggu mesti rame finale iki. Aku iso teko apa ora ya? Isuk masalahnya budalne umroh. Ampibi. Oh ya, oke. Jadi ngoten niku bal-balan. Seneng tapi kula ningali cacah. Jadi kula mikir ngaji-ngaji cacah silaturahmi liwat bal-balan. Dilalah sing senior-senior ngono ya mengamankan sing cilik-cilik. Rak rok ngono kuwi. Pak Heri Bringo semangat, Mas Pendi, Mas Yeri ngono-ngono kuwi sing ngurusi ngono kuwi. Wis alhamdulillah Sesepuh pini sepuh ngono. Insyaallah benjing final arep ditekakne pemain kok Inggris. Yo gen rame, meriah. Inggris sitok insyaallah. Niki mengke diterbangne. Bengi iki wis tak telepon. Inggris apa? Bellingham. Inggris karo sirku sapa? Sing penak-penak ngono, engko diramekne ditampilne ning desa ngono ae. Buabati sikile. Ora. Tapi tenan lho, ndiki cah-cah mek menang bejo lho iya. Menang bejo aku. Wah, tapi ya ndredeg to tibakne ya. Ndredeg. Ndredeg. Badanku ya Allah, kadung tak Fatihai, nek kalah ya mirang niki ya. Aku ya ngono. Wis jokno bunyai kuwi mang, degeng anake dhewe. Ya nek sesuk ki, sesuk merebutne 1-2 berarti. Ya nek sesuk iki sembarang sak sirmu. Ning nek kulinoku ya 1 ngono. Kulinone menang ngono lho. Heeh, tapi seru kok bal-balan iki. Mak-mak ya akeh sing delok to jamaah ST ngono. Wah, lapangane ya sedeng. Wis ora apa-apa. Sesuk muga-muga mbuh enek wektu apa ora aku. Delok kene kan ya mantan pemain. Kula mbiyen bon-bonan. Wah, kene rong rabi karo ning nilai ya bon-bonan sampai kasbon. Bon-bonan. Loh, gelandang bertahan lah aku. Iya, duwete karo Dik Fendi iki, Effendi Musa. Wah, kuwi wis. Aku mbiyen sampe arep dijaluk klub-klub gedhe ngono aku gah. Aku tak ning desa-desa ngene, gah aku ngono. Loh, tak bayar semene Gus ngono, wis sepurane. Sepurane. Kono sing cah-cah anyaran-anyaran ae aku. Wah, ben ngendi-endi dal aku mbiyen. Kowe jek cilik ra roh aku. Bon-bonan kondang. Kowe kentos ngono ya cilik-cilik. Ini bon-bonan biyen wis. Gelandang bertahan, wis bertahan dhewe meneng ning lapangan dhewe play ngono. Ya ora enek musuhe. Niki wis ganti ngomongne bal wis niku wau nggih. Bale sesuk Minggu 19 nganu Juli. Ngoten. ST iso bal-balan. Poh wayah budal. Niki masalahe isane rada abot iki ora jamaah karo aku. Biasane menawa budal niku jamaah ngasar kalih kula. Jamaah ngasar. Pas zamane menang 13-0 kae. 13-0 sing pertama kae lho. Kuwi kan ngasar jamaah karo aku. Pancen wis tak sampekne ning Gusti Allah. Nggih. Nginggile sedasa Gusti aku. Aku muni ngono pas kae jamaah karo aku. Wis budal. Allahumma sholli ala Muhammad wis ngono wis. Lah ndik iki cacah wis gayane ya ngono. Takbir, takbir. Nyapo iki takbir arep demo piye. FHSN niki ST mengumumkan tanggalnya ditulis. Tanggal 22 dan 23 Agustus 2026 akan diadakan FHSN Vol 2, Vol 1-nya sudah tahun kemarin. Tingkat ibu-ibu sekarisidenan. Biasanya nek grup hadroh muslimat sing tabuhane penak ning kuping iki lho. Ya. Nomor 3 apa? Tingkat umum Al-Banjari Senusantara. Nah, sing tingkat umum niku wau Senusantara, liyane sekarisidenan. Tanggalnya piro? 22, 23 Agustus 2026. Maksudnya niki ngumumne bagi sing pengen nderek. Mboten kok ngongkon delok mboten. Oh, delok ya ora apa-apa. Delok ora apa-apa. Bayar delok mboten. Tanpa dipungut biaya. Makan, minum, beli sendiri. Dan ini bolo-bolo hadroh jawane golek modal. Krana ya arep njaluk modal jamaah kan ya isin. Ning nenek-nenek sing meksa modali pareng. Tapi gen rodok pantes niki ngedol kaos. Kaos Vesban ready, lengan pendek 100, lengan panjang 120. Ready beli di Mas Ardan Blonceng. WA-ne ditulis 081 977 187 168 atas nama Ardan. Pun. Nomor HP-nya diulang. 081 977 187 168 atas nama Ardan Hadro, penyanyi, alamat anak soleh. Nggih. Uang kaos buat apa? Dinggo acara. Krono arep njaluk sumbangan isin. Jawane macak gagah. Ning nek enek sing meksa, umpamane kula siapi mawon, monggo dipersilahkan. Menghubungi yang bermasalah. Bersangkutan ngono lho. Ya niki hajate Cah Hadroh niki. Hajate Cah Hadroh. Wis niku pangestune yang dungane lancar. Niku yo ajang silaturahmi, ora kok golek musuh ora. Prinsipe saiki wis mek rukun, Pak, ekonomi lagi angel koyo ngene. Ora usah polah riya-liya. Rukun karo keluargamu rukun, kancamu rukun, tanggamu rukun. Lah ngeten iki kan koyo tarkam ngeten iki menghidupkan perekonomian toh. Makanya saya minta tolong ketika ada kegiatan masyarakat yang sifatnya itu menggerakkan roda perekonomian dan tidak ada potensi berbahaya di situ, izinkan bagi pihak-pihak yang memberi izin. Ojo dingel-ngel. Kuwi kenek nggih ngredem masyarakat di saat ekonomi sulit. Bener no mboten? Kadang kok ngapunten ojo sampai enek kegiatan masyarakat izinnya kok dingel-ngel apa dingel-ngel. Jangan sampai. Kan kuwi UMKM jalan, bakul pentol jalan, sempol jalan, iya bra? Seneng niku. Es jalan. Ya ST ngeten niki apa Gus Iqdam entuk rezeki apa piye, mboten niki lho. Asong entuk rezeki, dodol lemek entuk rezeki, jeruk, sawo, bensin, jamaah rene, travel, ngono. Nah, mulakno kudune ya pemerintah lebih perhatian dengan Gus Iqdam. Kurang lebih seperti itu. Mohon maaf. Tapi ini pemerintah kabupaten sudah perhatian. Perhatian luar biasa. Yuk nyeluk uang. Yuk nyeluk uang diantemi ora-ora. Jenengan daleme pundi? Eh? Wilo Madiun wilo. Eh? Niki Ngawi. Banyuwangi. Sik njajal Madiun sing ngerti rego gas. Ayo apa mang? Oksigen kok gas. Halo. Urip penake koyo ngene. Nah, penak toh? Roda perekonomian jalan, tuku keripik. Ya ora? Gayeng. Apa enek hiburan murah kaya ning ST ngene ora enek. Dari siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bentar. Dari jenengan? Dari napa? JJ Floris. JJ Floris. Samarinda. Dari JJ Floris Samarinda. Sama Arifin Bintang Mobil. Sama Arifin Bintang Mobil Sidoarjo. 750 roti IDM Bakery malam hari ini dikasihkan jamaah. Alhamdulillah. Roti ini ngeten iki. Pak Samsul Arifin Bintang Mobil Sidoarjo kalih JJ Floris Samarinda. Matur suwun JJ Floris. Rodok sering mawon. Wah, piye kaya mak musafir ngene iki yo. Bene yo rodok wengi titik ya. Pas penak awake yo. Namine sinten Bu Madiun? Tepangaken Gus, nami Bu Sumarmi, alamat Lembah Dolopo Madiun. Dolopo Madiun. Pas kula hari jadi ndek wingi dugi. Dugi Gus. Kula sakwingkingipun ingkang ditimbali saking ngepeh ingkang dua pertanyaan menika lho, Gus. Oh nggih, Bu Marmi. Nggih. Jenengan kok wau ngertos regane getih sak kantong, oksigen sak kantong. Jenengan apa bedan? Nggih. Alhamdulillah kebetulan menantu bedan dan anak mantri, Gus. Terus kebetulan kemarin seminggu yang lalu itu mendampingi kakak ipar kan ya lagi gagal ginjal di rumah sakit. Jadi tahu harga berapa darah satu kantong dan berapa oksigen satu tabung. Lah nggih, kaya ngoten niku. Berarti nikmat sehat niku larang napa mboten? Nggih awis, Gus. Mulakno dawuhipun Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, as-sihah a'la darajati rizki, rizki sing luhur. Larang wi. Masya Allah. Terus 11 tahun yang lalu juga merawat suami yang lagi gagal ginjal. Ya Allah. Jadi tahu harga-harga darah 10 tahun yang lalu dan perbandingan tahun sekarang, Gus. Ya Allah. Tapi jenengan sehat toh? Alhamdulillah, Gus. Kalih sinten niki wau mriki? Berlima, Gus. Ibu-ibu rutin saged khidmah setiap malam Selasa ke sini. Madiun? Nggih, terus wingi tahun Rejab 27 Rejab waktu hujan lebat tuh saya kemarin juga hadir, terus alhamdulillah terdampar dipanggil sama almarhumah Mak Anis ke dalam masuk sowan Bu Nyai. Ketemu. Suruh itu bantuin nata-nata snack, alhamdulillah saged khidmah datang. Yang sering mriki berarti. Nggih. Niki mengajukan malam Jumat mergi dateng TikTok ngertos nek Gus Iqdam badhe umroh, akhirnya kula ajuaken malam Jumat. Berarti aku umroh iki kapan? Sok Selasa kula. Nggih. Berarti malam Selasa benjing tasik teng griya, malam Jumat ning Mekah ngono. Malam Selasane ning kono jian, nggih. Nggih, alhamdulillah. Jadi malam Jumat depan dan malam Selasa, malam Selasanya lagi. Oh, ngoten. Pokoknya dua rutinan ya. Dua rutinan saya di Di Mekah. Arab Saudi. Di Arab Saudi. Ngoten nggih. Nggih. Nggih, nggih gen ora getun. Tanggale engko gen ditulis cacah. Kula umumne Tapi mungkin. nggih ngikuti datang TikTok Gus Iqdam kok. Siap. Walaupun di Mekah. Siap. Nggih Bu Marmi, niki mempersingkat waktu jenengan krana wau ya aktif. Niki angsal jaket dari Alhamdulillah, Abah Rabbil Haji Suwari Gresik sama sahabat series Nggih, Pak Pram, Mas Pram Terima kasih, Gus. sama sarung mangga Alhamdulillah buat jenengan. alamin. Terus imang kok sapa to, Ji? Coba. Haji Blirik. JNT Express. JTL. Duh, kleru malah nesu engko Blirik. JTL. Heeh, mohon maaf, JTL Ji, tenang aja kok dendo aku. Haji Blirik is nesu ae dhewe ra mangan bebek malah ra siaran iki engko. Mohon maaf loh, Ji. Ini ada dari JTL Express sama dari Haji Sule. Terima kasih. Pak Haji Najib. Sodakohnya dari Haji Sule dan Haji Aan. Haji Aan. Terima JTL kasih. Express SES ngoten. JLS. Ngeten ngeten. JTL Express SES. JTL Express SES. Nah. Nggih, niki 1 juta didum karo koncone. Nggih, barokah alhamdulillah. Mugi-mugi ingkang sedekah menika dipun paringana kesehatan, dipun paringana barokah umuripun lan dipun paringana rezeki ingkang kathah ugi barokah. Lan ugi Gus Iqdam dipun jagi kesehatanipun lho, Gus. Nggih. Jangan Terus, merokok lho, Gus. Tidak, kersa, kersa. Pun kesel kok kula mbiyen Nggih, merokok. nek jenengan sakit ngoten niku kula melok sedih kok. Terima kasih loh sudah sedih. Nggih. Ngertos jenengan sakit dateng dagangan kan terus kula kintuni madu to, Gus. Kula nggih merasa sakit nek jenengan sakit. Wah. Jan kanca kentel tenan eh. Lo sakit kuwi sakit. Nggih. Terus niki wau kula dateng Satgas Pak Ludi titip punten. Gus, mugi-mugi Oh, punten. Kagem jenengan. Nggih, mengke kula padosane sanake dipangan Pak Ludi mengke. Insya Allah Pak Ludi menika anu kok napa amanah kok. Nggih, amanah. Nek Pak Ludi sakit jenengan nggih sedih. Nggih sedih. Nggih pun jenengan openi mawon Pak Ludi. Heeh. Nek Pak Ludi kersa nggih mboten napa-napa kok, Gus. Ya wis, aku ra sida. Oh, dibojo. Tak kira nek puntene mang. Oh, nek lah jenengan garwane panggih tasik wonten? Sampun mboten wonten tahun 2015, Gus. Kuwi lho Pak Lut menawarkan diri kuwi lho. Tapi sampun expired lho, Gus, kedaluwarsa. Walah, mengke nggih diservis malih. Mesine didukne, dibenakne, ditata neh. Oh, ngoten nggih. Nggih, di tune up. Medun mesin ngoten. Nggih, ditata neh kaya tragane Mas Iksan nika. Tata neh. Nggih. Eh? Wis kei nanas, wis nanase pun. Kalih Matur cimplung. suwun nggih. Kalih Sampun cimplung niku lengkap wau. nika, Gus. Nggih, nyan maem cimplung niki lho, komek sapa iki cimplung? Asli Gilingan Tebu. Area Jeding Rejo Tangan. Tulungagung. Oh, Niki cimplung niki nek njenengan maem jenengan malih mboten expired. Oh, ngoten nggih, Gus. Nggih. Pak Ludi langsung, "Oh. Bu Marmi," ngono. Dimirengne Pak Ludi menika aturipun Gus. Iki lho Pak Lut, imanmu kudu kuat, Pak Lut. Mulai iso diadahi karo bojone. Nggih, Bu Marmi. Nggih, matur suwun nggih, Gus. Mugi-mugi barokah. Amin. Nggih, nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kesalahan nggih, Gus. Mboten, bener kabeh jenengan. Mboten nate salah. Nggih, wa akhirun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perwakilan niki sing kaya kalungan umroh niki pundi? Banyuwangi, perwakilannya siapa? Ah, perwakilan aja. Oke. Sinten? Gak bisa lihat. Oh, didampingi, dampingi. Mic-nya diambilkan dari belakang. Ah. Ya Allah. Nggih. Dipegang nih nggak apa-apa. Nah, ditemani jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Bu Saidah dari Banyuwangi. Banyuwangi ini pundi? Kula Cangaan Genteng. Riyen pas kula teng Banyuwangi nggih, nderek ngaos. Nggih, tasik ketingal. Sakniki mboten ketingal. Nggih, bapake kalih kula niku sami-sami mboten ketingal, Gus. Sakit napa menika? Nggih, celose gejala katarak, tapi nggih terase mboten saged operasi ngoten. Niki mboten ketingal blas. Mboten. Ya Allah. Bapake nggih teng mriki mboten ketingal sing kiri, Gus. Putrane pinten jenengan? Tiga. Niki wau nitih bis. Nggih, anu elap tiyang gangsal 16 16. Ya Allah. Tindak mriki pertama kali. Nggih. Ya Allah. Ngalah barokah, Gus. Nggih, mugi-mugi mengke enten keajaiban enggal sehat nggih. Amin. Nggih. Wo nek dawuhe dokter katarak. Nggih, tapi di anu ento nginum obat mboten enten angsale. Nggih. Namine Bu sinten wau? Bu Saida. Bu Saida. Dadi pas kula teng Banyuwangi saged mirsani. Saged, kula teng celake anu napa niku sing kados Bang Api niku lho, Gus, kula. Masya Allah. Lah niki grup napa? Majelis napa? Nggih, ST Nyal, Gus. ST Nyel Banyuwangi. Nggih. Poh. Teng Banyuwangi ST Nyel kathah. Kathah. Nggih, tapi tahun ngajeng ya kula tak mriko malih mengke tahun ngajeng. Nggih. Kula nyuwun dongane, Bos, kalih bojo kula, Gus. Namine Bu Saidah sing jaler Pak Solikin. Kae akuane sing utuh wingi ning arepe Danu kuwi. Wis cilik kuwi ora apa-apa. Sifaan taman, sifaan dohirun, Bu Saidah, Pak Solihin. Teman sifaan ajilan la yurusakuman wala alaman. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaudah. Mugi sehat, panjang umur. Niki mawon mungkin didum kalih Pak Solihin, nggih. Teng griya dicampur banyu lintu nggih mboten napa-napa. Mugi-mugi. Sebagian mengke diunjuk, sebagian dicampur banyu lintu, dingge wudu, dingge raup, dingge wudu. Jenengan kalih Pak Solihin. Lah nggih mengke teng griya mawon niki, sebagian diminum, sebagian buat wudu, diseleh ning kolah, campur ning kolah. Muga-muga mari kuwi engko iso nyawang. Amin. Amin amin. Ya Allah. Pun jenengan pinarak, kula tak nangkleti rencange niki. Jenengan pinarak. Ya, mboten napa. Nek Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Jadi niki grup napa, Bu? Niki insyaallah pemburu barokah. Oh, tapi tindak mriki tasik pertama kali. Mboten, kula pun sering enten ping 6 nah. Mesti rombongan. Nggih, satu elep, kadang Hiace. Ajenge Lebaran nika ngriki, haul nika ngriki, Ya mangke Lebaran Allah. ngriki. Aduh lho Banyuwangi. Oh, sering Pinten nggih, jam? 8 jam. Aduh tenan kok kuwi. Oh, iki dhuwit apa iki no? Oh ya wis, oke. Niki estelnya lho, Gus, saestu. ST nyel nggih. Kula nek enten lepate ketika ngaji, mohon maaf nggih. Omongan kula kasar apa piye, kadang ngelokne expired. Mboten, bercanda niku, Gus. Bercanda. Iya, asline nom-nom kok. Nggih. Kula kalih yoga kula kan wangsul ngriki nggih, Gus. Wangsul mriki pripun? Kula sering ngriki, pun Bu, pulang ngene Gus Iqdam ngoten. Krana saking seringe. Oh, yogane nggih teng Banyuwangi mriko. Nggih, teng Wah, 8 jam lho. Adoh tenan Banyuwangi niku. Capek, Gus. Teng mriko iki ket mulai kalangan, ket mulai sing garangan, ibu-ibu majelisan, bunyai, kiai, ST nyel kathah. Kula saged salim kalih Gus teng Glemor nika, teng budene ning Nila. Oh, nggih. Kula saged salim kalih Guse. Alhamdulillah. Beto rombongan juga dari kita. Tahun ngajeng mugi-mugi mengke kula tatone, mugi-mugi mengke saged sowan mriko malih Banyuwangi nggih. Ya Allah. Niki enten rezeki saking nganu Pak Yoyok Malang, Cak Heru Nganjuk, Pak Haji Najib Rizky Mobil. Woi. Ya nek sing nyeluk ah, Gus. Oh ya ngono. Pak Kosim Kebumen, hamba Allah, Bu Bella Sidoarjo. Nah, niki damel rombongan. Ini ada teman yang minta doa. Doa, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau minta tolong, Gus. Iya, Minta doa anak saya. Nggih. Udah umurnya banyak, belum dikasih jodoh. Oh. Jaler napa setri? Jaler, Gus. Umure pinten? Pun 37-an, Gus. Ini, jikokno sarung. Namine sinten? Irwanto Saputra, Gus. Ir Irwanto Saputra. Wah. Diomongi ya. Wah, mari iki langsung. Alhamdulillah. Kula Ses. matur nuwun, Gus. Ampun kaget lho mengke mantun damel niki. Mudah-mudahan Gus Iqdam paringi sehat selalu. Nggih, niki mengke damel Irwanto. Sehat jasmani maupun rohani. Nggih. Amin amin. Alhamdulillah. Kula matur nuwun, Gus. Nggih, mengke diparingi Assalamualaikum Irwanto. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik kuwi nek Irwanto kuwi wehno sik. Engko Gus, gen. niki tasik setunggal malih bareng, Gus. Sik sesuk ae. Ya bojo. Nggih, jodoh niki. Wis nek jodoh ngene, sapa jenenge? Eh, Kula, Gus, Bu Iis. Sing jodoh sinten? Yoga kula Agus Witanto. Iki gak sarung nek wit Tanto. Agus. Pun. Dereng SLC. Iki wehno Witanto iki. Matur nuwun nuwun, Rasa Gus. diadai. Nggih. Gen ora kleru. Nggih. Assalamualaikum. Kene iki wis dukun barang. Tenang lho, ora usah khawatir, kabeh tak ayahi. Matur suwun sanget, Gus. Suwuk oke, ndonga bal-balan kenek. Ngaji budal. Pokok ora kon dadi vokal hadroh aku. Sepuntene nggih Gus ngrepoti. Ah, mboten, sing kerep mawon. Nggih harla ngriki malih, Gus. Nggih. Ya, kei 1 juta nggih sak rombongan. Mengke teng rest area maem napa ngopi-ngopi. Nggih, terima kasih, Gus. Sedekahe bolo-bolo. Semoga semua keluarga Gus sehat-sehat aja, Amin. nggih. Niki damel Bu sing, nah, sing Bu matur niki angsal sarung mangga. Sing Bu mboten saged mirsani wau itu dapat sarung Sahabat Series sama minum. Nggih, Nggih. Gus, nggih. Ah, wong ini sing di sing gamis. Heeh. Wis ngene, dhewekno ya adae. Dhewekno ya. Sik, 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 tenang. Up, up. Iya. Heeh. Gus, kula sing teng Bliteng Bojonegoro nika lho, Gus, sing jenengan panggil. Kula rewangi teng Bojonegoro Oh, nggih. ngriko, Mas. Ya. Nggih, Ndang, iki diwehne dhewe, Mbok. Ewangno, Mbok. Niki Bu ingkang matur. Eh, uduk no, Bu sing nganu, Sing sakit. Sakit niki. Oh, Bu matur. Matur, nggih, matur nuwun sanget. Sing jenengan. Nggih, matur nuwun sanget, nggih. Iki sing ibuke mboten saged mirsani niki. Lah, teng niku enek duwite 1 juta pisan. Lah, terus ibuke sing mboten saged mirsani kula paringi tambahan 1 juta. Oh, nggih, nggih, Gus. Niki Niki teng jero sarung batik nggih artone. Gadhahan ibu sing sakit, Gus. Niki sing niki. Nggih. Sing niku wau gadhane jenengan. Oh, nggih, matur nuwun. Nah. Tambahi cimplung. Roti karo nanas, pun. Yo. Pun. Alhamdulillah. Salam nggih. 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 Eh, nika pun mike dibalekne. Kula tak matur sekedap, badhe matur sekedap, Gus. Napa? Nggih kula. Napa? Kan nggih. Kula niki Napa? Nggih, badhe matur. Rumiyin kula niki kan anu istiqomah wiwit tahun 2001. Bojo kula niki sakit niku wiwit 96 nika lho, Gus. Ninggal-ninggal ngantos 2023 niki. Nggih, terus. Terus ten rumah sakit terus, terus niku selama kula sowan dateng mriki niku terus mboten nyuwun teng rumah sakit. Nggih, terus. Nggih, lajeng sempat mantun 3 tahun. Nggih, niku sempat dateng Husin, dateng Bu Nyai ngoten. Nggih, lajeng Terus? Nggih, ngantos napa niku saking asal kula marem. Griya kula ingkang Bandung niku kula tilar dateng gene mara sepuh niku saking asal kula anu istiqomah mriki. Nggih, sae. Nggih, saking niku pangestu kula teng gene mara sepuh. Mara sepuh niku kula tumuti niku nggih stroke pindah niku. Dados kula niki kalih kalih. Nggih, pun mugi-mugi sehat. Niki angsal sarung kalih roti, nggih. Nggih, mugi-mugi sehat panjang umur. Pun mike dibalekne Mas Fauji nika. Dilungne mriko. Pun. Dilung-lungan, jangan tampan Ibu mike. Lah, lung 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 lung. Pun sudah. Mike dibalekne mriko. Ji, sing bengok-bengok kae wong endi? Hah? Ji. Kalsel, Gus. Saking Kalsel. Heeh, wehno. Piye JTL Express? Lah, JTL Express, ses. Ngono lho. Kok malah JLS? Iki dalan. Jalur lintas selatan. Anjen Bu Marmi iki ya anti kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Wiwi Dari? dari Kalimantan Selatan, tepatnya Kota Banjarmasin atau Banjarbaru. Tinggal saya di Banjarbaru. Bu sapa? Bu sapa? Ibu Wiwi, Gus. Bu Wiwi. Wiwi, nggih. Ini rombongan apa? Rombongan ziarah, Gus. Naik apa ke sini? Naik kapal. Pesawat mahal, Gus. Ziarah wali. Nggih, alhamdulillah. Wah, Kalsel. Berarti waktu saya di Banjarbaru, Hadir. Waktu Gus Iqdam di Monggo Group, saya hadir. Di depan, Pak di Anto? depan Gus. Nggih, Pak Anto? Pak Sugianto Iya. hadir. Waktu itu di kota lagi, di kota Banjarbaru, di Murjani hadir juga. Masya Allah. Ini loh Pak Anto, tetangganya Pak Ini Anto Gus, ini. nggak dibaca dulu kah, Gus, ini? Ini Apa? dibaca dulu nih. Sik, piye iki? Lah syutingnya ora Ah, dipas nih. syutingnya nggak pas. Yang pas dong syutingnya. Nah, ini saya bikin Lah banner piye sendiri. miring kaya ngono. Miring. Nah, Sing ra pas jenengan iki lho piye iki? Lah, lho, malah diengkatne. Sing kae miring lah. Ah. Gus Iqdam Langkar Banar. Nang dikatujui acil-acil sabarataan jamaah dari Banjarbaru, Kalimantan Selatan. Wah, artinya apa itu? Justice. Artinya kalau Langkar ini tampan lebih dari tampan lagi atasnya. Wah. Acil-acil apa? Acil? Acil-acil itu bahasa di sini itu bule-bule gitu. Oh, acil-acil. Oke, acil-acil. Termasuk saya acil-acil juga. Wes, Siap acil-acil. Nggih. Nggih. Ini seneng duduk di sini mulai jam berapa? Duduk di sini dari jam 1:30, Gus. Poh. Tadinya di luar enggak dapat tempat, terus dibantu sama Satgas yang pernah tinggal di daerah Banjarbaru, tepatnya di jalan mana, Mbak Dwi? Ini ada Jalan Balitan. Ini ada Ibu Dwi, Gus. Bu Dwi Bejo toko bangunan toh? Nggih, ha. Oh. Panitia ziarah kami. Oh, sering ke sini kok Bu Dwi Nggih, ya? Makanya ini tadi dibawa ke sini, Gus. Ayo kita ziarah Wali Songo, nanti setelah ziarah pulangnya mampir ke pengajian Gus Iqdam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untung saya belum umroh ya. Saya belum pernah ke sini, Gus. Baru Rasanya pertama gimana, kali. Bu Wiwi? Rasanya waduh, nggak bisa dibayangkan, Gus. Dari rumah Ibu Dwi ke sini pikiran saya ini muga-muga saya dapat mikrofon ketemu sama Gus Iqdam, langsung bicara langsung sama Gus Iqdam. Ini Seneng, seneng, sudah seneng. Gus. Seneng pol. Teman-teman seneng nggak? Seneng. Wah, gak iso turu. Nggih. Ini dapat hadiah buat Bu Wiwi, Nggih. dapat jaket, Amin. Alhamdulillah. sarung. Alhamdulillah. Sarungnya tak kasihkan anak saya, Gus. Ya. Anak saya pesen, Ibu mau berangkat ke ST, moga-moga dapat sarung ya. Alhamdulillah. Ya, dapat sarung. sudah dapat itu. Nggih. Terus nanti buat ngopi-ngopi, habis ini kemana? Nggih. Habis ini rencananya sebagian ada yang pulang ke Kalsel, ada yang pulang ke Jawa, ada yang haul Bangil. Oh. Ada yang ke daerah masing-masing, Gus. Habis ini. Mencar. Nggih. Lah nanti sebelumnya ini makan-makan bareng nanti buat satu rombongan. Nggih, Ini ada ada rezeki 1 juta. Alhamdulillah. Rombongannya ada 18 orang ini, Gus. Tambahi, Gus. Enggak cukup, Gus, kalau segitu. Enggak, ini Jauh, sudah ditambahi, tambahi 50.000. 50.000, Gus. Numpak helm loh, Gus, ke sini. Helmnya mahal. Heeh. Heeh. Kurang bersyukur ya. Aman, piye piye? Awalnya tadi kan sudah ngucap alhamdulillah. Oh, iya. Ya, mugi-mugi kan ada tambahan tambah alhamdulillah wa syukurillah. Oh Gitu iya. loh, Gus, nggih. Wis, pokoknya demi wanita nggak pernah salah. Siap. Anu, Gus, penguasa bumi dan langit wanita. Wah, malahan. Samawati wal ard. Itu tadi ada titipan oleh-oleh, Gus, yang saya bawakan dari Kalimantan. Apa oleh-olehnya, Bu Dwi? Tadi oleh-olehnya sepat kering, Gus, asam manis Siap. sama amplang khas Kalimantan. Di mana sekarang oleh-olehnya? Tadi Pak Satgas nggak tahu dibawa kemana. Oke, mangke kula ceke. Ya Satgas neh iki. Ayo. Ayo goleki engko Mas Dafa digoleki Ji Sule. Ayo. Sama sedikit sodako. Sama tadi ada apa? Apa? Yang dodol, Gus. Yang Dodol. dari Wali Songo tadi. Siap. Nggih, sae matur suwun. Kapan-kapan luwih akeh neh ra apa-apa. Nggih, Gus. Mengke diaturi lek teng Banjarbaru malih. Insyaallah. Nggih, mampir teng dalem kula sing dekate Pak Sugi. Pak Anto. Insyaallah nggih, Bu Haji nggih. Nggih, pun ngantos-ngantos. Kula ngapunten nek kathah lepate nggih. Sami-sami, Salam teng Gus. dulur-dulur mriku. Nggih. Seragame apik, kudunge apik, Alhamdulillah. Solehah. Pun benjing gek tuku seragam neh. Oh. Eh. Oh nggih Gus, niku wau dapat salam saking Gus Makrus. Waalaikumsalam. Rijal Ansor. Nggih. Rijal Ansor kan? Nggih. Gus Mas Gus Makrus Nggih. Yai Nur Muhammad. Niku wau ingkang mimpin teng Wali Songo, Gus. Duh, ketemu di mana? Kan saya ini kalau dari Kalimantan nanti jadi satu sama orang Kediri, terus jadi satunya satu bis, Gus. Oh Jadi nggih. sama orang Pule gabungan. Oh nggih. Nggih, itu aja Nggih. Gus yang saya sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun cekap ji si niki dibalekne. Piye? Gus Makrus sing ndi ya imang ya maksudnya? Bukan Gus Makrus sing tak maksud iki berarti. Bukan. Oh, nek Gus Makrus sing tak maksud wau kan Jawa Barat kono. Heeh. Heeh. Di Ah. Niki diumumkan terus nek kotake majelis iki piye? Niki lho, Bu, ngapunten nek enek wong ngubengne kotak ngeten niki aja percaya. Nek udu enek tulisane Sabilu Taubah. Iki wau ditemukan kotak enek duwike sakmene mbane niki wong memanfaatkan majelis niki. Oknum. Untung ini tadi ditemukan Satgas. Jadi ada oknum ngubengne kotak ngeten niki. Niki senes gadane majelis niki. Nah, lha niki lho wong sembrono ora wedi kualat nggih. Yang punya majelis ada lampunya. Lah iya, golek ana. Niki senes gadane majelis nggih. Sekali lagi kalau ada komplong ngeten niki senes gadane majelis. Ini dimanfaatkan oknum ini. Kalau dari majelis terus bukan kok berarti majelis sing ngubengne komplong pengen njaluki duwite jamaah mboten. Itu dulu karena banyaknya request dari jamaah. Kula pengen nderek nyengkuyung keberlangsungane pengaosan. Kula pengen entuk barokahe jamaah. Akhirnya enek sing dingge kamar mandi, dingge nopo, bayar listrik, ngoten niku. Jadi ngapunten nggih, saya ulangi nggih. Ketika ada komplong, nah, yang ditampani, plek lah. Nah. Jadi komplonge majelis niku ngeten iki. Ngeten niki terus enek lampune. Lip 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 empan terus. Kok enek komplong ngeten iki ilegal. Iki ilegal iki. Nggih. Niki wau ditemukan ada komplong seperti ini. Ini bukan komplongnya majelis. Terus biar nanti nggak ada framing, wah berarti majelis ini ngubengne komplong. Sing ahli riyen kula mboten pengen ngubengne. Kemudian para jamaah, Gus ngapunten, kula niku ora iso jariyah, sedekah, wakaf, kaya Pak Niko sing puluhan juta, atusan juta. Mbok yo nek rutinan niku enten komplonge majelis, kula niku mengke nek mari panen kacang, raketang 2000, 5000, gen iso melok jariyah, melok sedekah. Lah ketika terkumpul itu nanti untuk kemaslahatan majelis, nggih jeding, nggih maping, nggih apa. Akhire jeding niku digunakne jamaah. Engko ning tanah hibahe majelis mriko nggih bangun dan sebagainya ngoten niku. Paham nggih? Jadi sama sekali komplong keliling itu bukan keinginan panitia ST, wong ST ki ora enek panitiane atau keinginan kula mboten. Tapi karena request. Lho Gus, enten rekening majelis barang niku damel napa? Enten QRIS niku permintaan jamaah luar negeri riyen nyuwun. Gus, kula niku biasane ndelok live. Kula niku pengen nderek nyumbang sedekah, akhirnya digekne rekening. Jadi bagi yang bukan jamaah mungkin ora usah tersinggung barno dikira majelis golek duit. Wis tenang, pokoke jenengan ora usah nyumbang ngono, nek ketarane kaboten ngoten mawon. Digawe santai ngoten nggih. Niki wau tawi bahaya niki, oknum niki. Sudah dua kali ini. Nah, niki nek enek uang memanfaatkan ngeten niki, niki bahaya, ra wedi kualat apa piye? Jadi riyen sudah dua kali ini enten komplong ilegal ngeten niki. Nggih. Mengke dititeni komplonge majelis ngoten nika. Nah, ngeten niki. Nah. Dan itu yang ngitung langsung tim Satgas dan sebagainya, seksine tiyang kathah. Pun. Ngoten nggih. Nah, kuwi bahaya kuwi. Beh, mesakne no ya. Jawi nek ditluwateni ya lumayan. Dong, lho nyuwun sewu. Kula niku mboten sok suci, mboten sok piye nggih. Teng amplop niku kan biasane mesti enek tulisan to. Almarhum Pak Sopo. Almarhum Pak Sopo. Nek ra ngono untuk pondok, untuk madrasah. Kula sepeser rawani jikuk. Mulane kula kerep muni kalih panjenengan, kok ya ora enek ya tulisane untuk Gus Iqdam. Krana niki halaluhu hisabun. Perkara halal ritek niki bakal ya dihisab. Nek amanahe kuwi mang nek almarhum ngoten niku, almarhum ngoten niku Jawa kula sak liyane tak Fatihai, engko ya tak templekne ning bangunan, ning apa sing dingge santri apa jamaah ngoten. Gus Iqdam, lah Gus Iqdam kok ketarane kendaraane akeh. Kuwi nek ngkeki jamaah enek sing rung tahu kula tuku kendaraan. Saestu mboten ngapusi, jujur. Lah jenengan kadang bangun sing bondone jenengan dhewe utawa tuku tanah, tanahe jenengan dhewe. Ya niku mboten pas ngeten iki. Nek oleh ning ndi bisaroh, dibisarohi wong apa piye ngoten niku. Tapi ketika ada orang kok amanah nggih bangun nggih pondok, ya tak seleh pondok. Lah mengke nglebokne niku mboten Gus Iqdam dhewe. Kula biasane ngejak santri. Dadi enek buku tulisane pondok. Sampai cacahe kadang nek ra kuat ngono imane ngono ngeten iki mboten parenge Gus, jenengan mendhet titik mawon. Ya oleh. Ning gelemen. Wis ngene iki ning donya awake dhewe kadang ya enek masalah ngene, sok ning akhirat bermasalah ya gelemen. Nggih to? Ora sepira ngoten. Lah apa maneh atas nama infak majelis mari kuwi dingge pribadi. Bahaya nggih. Ngantos-ngantos. Ngantos-ngantos. Sampai bunyai nalikane dititipi tiyang niku mesti matur kalih kula. Le, iki mang dingge awakmu. Le, iki mang dingge pondok. Ngoten. Pondok ya pondok kula. Mboten saged. Karena nek pondok engko ditemplekne ning tanah wakaf, ning apa ngoten niku. Ngoten. Pun paham nggih? Nggih, aja memanfaatkan majelis ngantos-ngantos. Semua dijaga keimanannya. Nggih, bahaya, bahaya. Engko daripada nglaknati ning urip rekoso kabeh malahan. Pun yo selak dalu gek dilanjutne. Terus suwun nggih sedaya mawon. Enggak oleh nesu, enggak oleh nesu. Sabar.